Kanthi, kowe kudune ngerti sapa sing cedak lan kowe, sapa sing bareng bali nang omahmu. Aku wane kita Senopati ing Kadipaten Pati, upama kelakon aku mlaku bareng menuju nyang omahmu ora sarudine, malah para dhuwur derajatmu jare. Mangke piye? Kok sampean niku ajeng ngeterke kula bali. Janjane niku sampean nenten igati napa to? Lho, kok dadak takon kowe Kanthi? Lah kula niki dereng ngertos kok. Kowe kudune ngelingi rikala semono Kanthi. Aku nembung lan kowe durung menehi piwangsulan karo aku. Lah mula kuwi nganti aku golek lan kowe. Aku pengen saged jagung lan kowe Kanthi. Sampeyan nembung kalih kula to. Lah kula pun lali niku. Lah mula kowe lali, aku sing ngelingke jare. Iki aja baleni meleh. Iya to. Nganti tak rewangi aku ra mung bocah wadon. Ya to. Aku ngenteni piwangsulanmu. Cilaka. Sampeyan kok senengane lali-lali kaya ngono. Ora lali-lali pancen aku lali tenan kok. Tenan kuwi. Kanthi. Niki ngeten mawon, Jih. Pripun, Jih? Kula niku kok dereng kepengen duweni bojo. Kok jenengan wangsul mawon, kula tak bali teng ndi yo. Aku bali ana ing Kadipaten Pati. Kudune bebarengan karo Kanthi. Lah menawi boten? Lho, lupa aku golek lan kowe. Mbak Yu, piye kok cilik iki? Sek geran aku arep golek sendal nang kono. Lah kok piye nek aku dhewean ayo sampean ning kono ya ayo malah aku bali, Mbak Yu. Nanti kowe nyang kene ora apa-apa. Kok dhisik? Kowe bali kaya mbah-mbahane gawa nang. Aku tak bali kaya sampean wae pergi. Sampean sing ati-ati lho, Mbak Yu. Tak cilane dijogo. Sing ati-ati lho, Mbak Yu. Senopati, iki ngaten, Jih. Kula niku ketoke ajeng paring pawangsulan kalih sampean. Pun kula cendhake kok sampeyan iki sik bacot mawon lho, Jih. Cetak rewangi kaya ngene aku pengen urip bebarengan lan Kanthi. Bakal ketan derajatku cilik Kanthi. Kowe urip nyang desa. Pasan kowe adoran tak laku. Niku leres. Pengen manipun, Jih. Mane manggon Kula niki jare kepengen duwe bojo. Kula cedhak kalih bocah lanang mawon kula sik wedi. Lah mula kuwi semono bedalan mane iso. Sampeyan niki senopati, duweni pangkat, duweni derajat. Raja to, sampeyan saged milih wanita pundi kemawon. Injih ingkang ayu sulistya ewara menika rak tasih kata. Pancen ora kleru. Ana kaya bocah wadon sing ayu pindho widodari Jawa. Nanging Lah kula niki mek bocah saka Prono desa. bocah wadon kae. Saya bacut. Iya, Lajeng lan apa? gandruk, Gandrung sinten? Kanthi. Boten. Kok digandrung niku sampeyan ki aja ngisi-ngisini ngono lho ya. Sopo? Boten. Sampeyan niku lho, Jih. Aku arep gandrung karo Kanthi. Sampeyan niku aja ngeden-ngedeni kula. Aku wedi apa? Kula niku wedi nek cecak karo bocah lanang. Kula niku sik perawan tingtong. Aku ya isih Joko Tong-tong. Prawan ting-ting karo Jebule sampeyan niku kok nglipet lho, Jih. Oh, zaman-zaman edan ora nglibet ki ora. Aduh, aku Sopo manis? Manis sopo kaya si.
bayenge kaya ngene. Lho, kula ibaratake lho ya, nek kula niki dadi bojone sampean, padha karo kebo mangan karo. Maksude kepiye, Kang? Kok jero ora ketara? Andi, aku alus bisa kasar uga bisa. Kowe nak njaluk alus yo tak lus-lus. Kowe nak njaluk kasar yo iki. Pipine kula niki Piye? didungoke mawon niku dereng nate. Lho, kok sampe nyosor ae. Pancen iki didungo sapa wae ora nate mongko pipi kuwi bagi aku. Sampean? Iya. Bagiane sampean tak usah ya. Oh, masaku. Ora usah dadak jual mahal karo aku. Bocah wadon niku kedahipun ngados ngaten. Nek ora dijual mahal, brak-brak, lah kok penakan karo kowe. Ampun. Kowe ora usah ngageti aku. Kula nggih kaget kok. Rayune aku ora duwe lara jantung. Upama ndek lara jantung aku wis rubuh ning kene. Malah kebeneran. Kebeneran piye? Sampean mati keok. Alis. Anggal so. Jadi pulang balik kok ngate lho, Kok. Kan jadi sini kan. Tapi bosan. Sampean ki kok yo ora welas kalih kula to, Din? Kudu welas. Nggih. Aku kudu welas kan kowe. Wong kula niki mek bocah sekon desa. Aku ngerti. Sampeyan apa mboten isin? Kudune kowe mikir. Nganti aku duwe pangkat derajat senopati ing Kadipaten Pati, aku kepengin mengku kasagini putri saka desa. Bakal tak angkat derajate ning gene apa kok uga ora gelem. Mongko aku kepengin angkat derajate kanthi Nggih, matur nuwun. kepengin mulyake uripe kanthi. Nggih. Ning emanipun, Nggih. Emane Lah wong tresno niku saking ati lho, Iya. Nggih. Lah menawi kula niku mboten tresno kalih sampeyan. Witing tresno kuwi jalaran saka kulino. Nak saben dina kanthi cedhak anuane kita bakal tresno. Tresno jalaran saka Kulino sampeyan niku. Benten lho nek kalih sampeyan. Nek ben. adate niku ngoten. Ning nek kalih sampeyan niku Piye? tresno jalaran saka glibet. Senengane kok guyu. Ora usah dadak keki aku. Ampun to, Nggih. Ngene iki wis kadung nyondol ngiwon nyondol ngenget. Napane niku? Apa nek iki? Napa niku? Aku ora apa-apa. Ponak aku gimana iki ndlahi. Ah, sampean Lha, Mbak? Brono. Boten. Nggih. Boten. Kowe nampik karo aku. Lanjut to wong kula pun kodho. Andi. Wis mbok wirang-wirangke. Aku nembung lan kowe nampik karo katresnan. Lah nek Apa kelakon ing kene aku mrawusa karo kowe? Napa? Mrawusa lan kowe. Ampun to, Din? Mula aku Ampun. Kowe kudu gelem karo aku. Kula niki saya cilik kok. Ampun ngoten penjenengan. apa cilik rambute? Boten. Aduh mati aku. Gelem. Nek sampean bacut kula bengok lho, nggih. Piye? Kula bengok sampean. Aku ora idep ku arep gloso-gloso arep bengok mapan kebenaran. Ampun ngoten to, Din. Lah, piye? Aduh mateni wong. Wis kadung tak singkat separo. Boten. Mboten apa? Boten kula. Kowe dhewe arep tak singkat arep ora? Lah nang ngeten kula lho. Ya, salahmu. Sampeyan boten isin. Ora. Aduh kula. Kowe gelem? Boten. Gelem? Boten. Yo kakang iki mau aku ning kene. Aduh tujuh rayune kono sampeyan sing teko kene kakang. Ora Apa kleru. tulung ngono kakang? Ora sakon yo koyo ngono. Aku mesti gak seneng ketemu Apa dikaro gawe kakang? Ojo mati kae kudu. Aku rangkul kali. Tenang kowe lho sampeyan ki ora ngerti. Aku mau dijiwiti bokongku kakang. Dijiwiti bokongmu. Iki loro kakang. Sak rampunge dijiwiti bokongmu banjur dijiwiti apamu. Pipiku dilos-los kakang. Wong dilus-lus saya malah penak. Loh, kok penak piye to? Aku yo isin to kakang. Ya dilus-lus kepenakan. Berot wae. Aku nek ana bocah wadon ora cedhak sedina ya aku geran.
Sampean geran. Aku gatelan. Mbok anggap rawe apa piye? Sing gatelan sapa? Kula niku nek dicedhaki kalian niku gatel. Doro. Tenan niki, aduh kakak. Tulungan aku kok sampean meneng ae. Ya kok piye? Mateni wong niku senengane nyerat kok. Ya rasa diomongi. Meneng Ora ae. gelem kok meneng, kudune meneng wae. Wis, Aku gak meneng. sapa kowe nyaruwus? Jeneng kula Buntu Alu. Untuane kok suke kendel lho, Bondowani. Lah niki to Nyempalani karo aku. tangga kula. Tanggamu Kanthi niki tangga kula. lah iya. Nak pancen Pak kowe tanggane kanthi tenang. Iki sanggawu pancen nganti kanthi tak pura-pura kepengin tak mulyake uripe. Nggih, kula nggih pun ngerti. Pek bojo. Saking ketebian kula pun ngerti. Ngerti? Nggih. Sampean niku wis nyawang. Tuku kadoan. Tak delok. Lah kok meneng ae? Lah ora meneng wae Aku aku. nanti diowot-owot to, Kakang. Aku pengen ngerti sejatine kantike tenang tresno apa ora. Wah, sampean iki ciloko. Jebul ya pisih uga kowe ora duwe rasa tresno karo piyayi. Wal, Sampeyan iki sinten? aku. Nggih. Aku aneng gitu Senopati on ing Kadipaten Pati. Aku Ndoro Waning Gito. Kalebu unggawaning Kabupaten pancen ora keren. Unggawa iki Yo ben wong aku ora tresno aku kira dan bondo. dur derajate. Dene Apa kira kedanan karo pangkat lan derajate? adat sabene Kakang, wong yen kon duweni bondo donya, derajat pangkat, Ya. kuwi tresnane mung lambe samudana. Lah kok bisa ngono? Bareng mengko wis dadi bojone, mesti bojo meneh. Senengane duwe bojo loro. Wis tau Kakang? Ya aja waton ngucapku sing nganggo waton kan. Aku ki ngucap sak benere lho. Kuwi sak liyane waning gitu. Alah sing kono simpen. Ngono. Nun sewu Wal. Ndoro. Iya. Mawi pawatan menapa kemawon tetela kanthi niku mboten saged nampi dhateng tresnanipun Ndoro Waning Gito. Nggih mesake kalih Mesake. kalih kanthi. Nanging wis abot santiku. Nganti kut jagat aku ora urip bebarengan karo Kanthi. Tedung aku mati. Semanten Sik. ageng tresna panjenengan kalih kanthi. Ning emane kanthi mboten gelem kalih panjenengan. Aku kudu budidaya. Tak kerek, tak dono. Tegesipun Ora kenek tak dukono. Kono Kakang, kowe iki yen ora kena ditresnani, arep didukono. ora mandi. Tenan kuwi, Didukono ora mandi dileki pendak dina pendak wengi. ora mandi. Kepeksa kowe ora kedanan karo Waning Gito, karipan dhewe. Lho dia. Wal, aja celometan lampu. Saiki karepmu apa nyarupus nggonku seneng karo Kanthi. Dene kanthi mboten tresna kalih sampeyan. Iya. Kula ingkang dados pepalangi. Nek ngono kowe menungso sing ngemping lara ngenjak pati kowe. Iya. Wong wadon iki ayu. Sak liyane kanthi niku nggih akeh. Iya. Cobi golek bocah wadon sing gelem kalih Ndoro Waning Gito. Aku ora bocah cilik. Aku ora bocah wingi sore kok kandhane kok tuturi. Aku ngerti bocah wadon sing ayu Sulistya nanging aku sing juprono kan. Mula ing kene sapa sing dadi pepalangku? Aku mek bojo karo Kanthi tak singkirake. Kula sing dadi pepalangi. Mun Mun kula petung lan mun kula ukur. kaya ngono. Lamun kula dados bebanten, mun kula tekati, kula nglabi tetep kalih kanthi. Aku percaya kowe kan nemen sing di kaluyan. Kowe merpani tak kira kedunungan aja. Kowe kendel. Mbok menawa kowe kedunungan piyambak. Nanging kowe kudu ndelok. Sopo sing mengadepi? Kula sampun ngerti. Kula sejatine kepengin kajeni kalih Ndoro Waning Gito awit dados unggawane negeri Kabupaten Pati. Marang dene mboten saged kula ajeni. Kapeksa kula wani dhateng tuwindak lan payatipun Ndoro Waning. Ora usah pendadak akan wis maju legane nganti. Matan den. Sampai kamar iki. Yuk. Sing lorong tiga. Yuk. Edian kan. Bareng kok los-los mati sana. Iya. Majune Kakang. Ya. Oh, dan ya. Ya.
dene apen jajal sepiro kasudiran. Kaya ngono. Minangka dadi punggawaning gore Kabupaten Pati. Nak pancen kaya mangkono ae. Bareng-bareng udang sione Bathara. Adu aji Jaya Kawijaya. Adalah jebul kaya ngono kuwi to. Loh, Kanthi Kakang. Aku matur nuwun banget lho, Kakang. nganti gembrobyos kiringetku. Suwe ra tau gelut. Kapeksa aku kudu menggak marang pakartine maning Gito sing arep rawasa kowe iki mau. Yen kaya ngono aku matur nuwun, Kakang. Ora perlu kandha kaya ngono. Sak patute lamun aku tutulung karo kowe kan. Duh. Jan aku yo kepotangan budi karo sampean yen kaya Aku ngono. go ora rumangsa mau tangke marang budi kapuji aku tutulung karo kowe. Tenan kuwi. Ya, Yen kaya ngono ayo bali, Kakang. bali nyang Ya mulai. Kanthi. Ana apa to Sejatine aku selak kepengin bloko karo kowe. sampean kepengin bloko karo aku. Iya. Janjane napa to, Kakang? Mung wae durung ana kalodhangan. Mbok menawa iki aku kudu bloko karo kowe. Apa kuwi wigati kanggone aku? Arep bloko apa coba sampean Kanthi. kondo? Aku tansah memanuki lakumu. Tansah ngawat-ngawati. Gonmu arep temu, ndak apa wae. Berarti sampean ngerti. Nganti kelakon ning papan kene, kowe arep diprawasa dening waning kita. Jane napa to, Kakang? Wis suwe banget. Wong sumimpen ana sakjroning atiku. Sampean iki aja gawe bingungku lho ya. Lah kok Kaya bingung? bloko wae. Sampean ki arep ngomong kondo karo aku apa? Sejatine aku tresno karo kowe. Heh? Sampean kuwi Kakang Bukalu. Apa klien ento aku tresno karo kowe kan? Jane mono ora luput, Kakang. Malah kaya sepeng temen. Jebul anggone sampean metu nulungi kelawan aku ki mawa pamrih. Ora kuwi. Mung wae pinuju kowe arep diprawasa dening waning Gito. Rampung kuwi aku bisa nyingkirake marang waning Gito. Saenggo aku bisa bloko yen to aku tresno karo kowe kan. Kakang Bukalu, aku ngajeni anggone sampean ki nembung tresno kelawan aku. Nang sadurunge kuwi, Kakang. Kok nganti sampean ki wani-wani nembung kelawan aku? Yo kene ra wani. Kira-kira sampean ki duweni apa? Bondo donyamu sepiro? Sawahmu ki pirang hektar, Kakang? Sapimu ki pirang iji, Kakang? Kok nganti sampean wani-wani kelawan aku? Apa Sapa? sampean ora ngerti? Ora kuwi sing tak karepake. Hmm? Saka rumangsaku tresno ki bebasan ora bisa diukur marang samu barang apa wae. Tuladane gedhe cilik durut derajat lan pangkat oke bondo donya. Nanging Jebul kowe beda. mundha-mono kan kaya ngono kan. Yen to tresno saiki ki ra nambaran bondo donya. Kuwi ra bakal langgeng, Kakang. Ngertenono Kakang Bukalu. Yen to sampean tembung tresno kelawan aku ra sedi iki lho, Kakang. Putus marang teganganing atiku. Saka rumangsaku kanthi ku mau prawan aku Joko. Wis patut lamun ing mengkone aku urip omah-omah karo kowe. Sebab aku rak selak isin ini ditampik kampung wedok kaporo aku di Mundomono. Sawahmu pirang bau, sapimu pirang rakit. Nundung-nundung wae ra cetha apa meneh wong tuamu babar pisan. Ora ana sing ngerteni. Dianggep wong tuaku ra cetha suwe-suwe, luwih-luwih kuwi wong tuaku lanang. Lah kuwi sing gawe pinggiting atiku, Mbok. Lara atimu ya? Iya. Mesti. Wong bocah lanang kok gedhe koyoki kaya ngono. Yen bondo donya ki ra apa. Aku ngono pancen iki apane wong lanang. Heeh. Ning bareng kanthi kandha yen to wong tuaku ra cetha, luwih-luwih wong tuaku lanang. Sejatine iki bapakku sapa to, Mbak? Kowe
dibayahi ngono kuwi ora usah sedih. Nek kanggone kowe ya Le. Kanthi apa to? Apa mbiyen iki simbok uripe kulino ning warung pelanyangan. Lah kowe kok tak remet rambemu ya. Ono sambungan tresno kala sawijine ulanan. Satemah simbok iki meteng lair aku. Dianggep wong tuaku lanang sing ora tetep apa kuwi saka tumindak simbok. Aja kurang ajar kowe karo wong tuwa. Kurang ajar to. Lah iya no, lah nek kowe nganggep simbok iku kaya wong pelanyan. Ya to, gampang ngadeni karo wong lanang ya ora aku gampang meteng ngono. Nyatane nganti aku semene gedhe kuwi urung ngerti wong tuaku lanang. Kowe nek kualat karo simbok engko lho ya. Ra yo lumrah yen to aku takut karo bapak sapa Iya. sejatine. Ya. Sangka larane atimu nganti kaya ngono ya. Aja kuwatir. Perkara wong tuamu kowe disin-isin karo kanthi. Yen kowe kepengin ngerteni sapa to wong tuamu, iki lho dongengane kaya ngene lho.